Kok wis golek wajanganan meneh ta? Ya ora apa-apa wong ya wis esuk kok ya. Kok ora turu-turu ya, Kang? Heh? Ora turu-turu. Rong turu po? Gek turu ator le. Mbok kok kudang. Coba saiki kudangen. Kok nyenyet. Kok nyenyet? Mbok yo barang apa kepiye karo nggo ngudang bocah kok le tenang. Apa? Barang sampean sepiro, Pak De? Oke. Kene, kalau dulu kene. Ngide ndelek bapak yo le alat tayang Dipapake sikik. Wah, singa ngundang bocah kok singa. Wis sing apik. Ranu Panu suleng makot pupo Ya iso liar-liar ngono. Boyotan bantu ngabranti kawi sakaras rana pambeng kasing tenan to. Malah aku sing ngantuk. Iki wis urung rampung, Le. Lehku ngurak-urake. Iki sajake awan mau ning pahargyan kok tinggal ning pahargyan jur kesel. Mau rak ya tetep kok sesepi to. Lah ya mesti to ya. Piye? Iki ning ngarep kepiye wae lehmu gelem
dadi bojoku ki ora kepeksa to sih. Ya ora to Kang, wong wis dadi pepeste ning uripku, aku dadi jodohmu. Nyatane aku ya tresno kowe kok Kang. Tenan. Ya tenan nek ora Tegese tresno iki anak-anak. ora mung dupeh tekne Kakang Sasongko wis nganti setahun luwih ora ana kabare. Gek njur tundone kowe gelem dadi bojoku, mung tekne timbang ora ana sing ngepek, ora mergo kuwi to. Ora mergo kuwi, Kakang. Wong semono kae aku kon milih rak ya bingung. Wong milih bojo kok jer kaya tuku apa. Aku ya ming waton. Mengko ndak kedosan aku milih sing tuwa. Ning nyatane Kakang Sasongko ya ora mulih tenan kok ya, Kang. Andeke ngukara kidung satya Kang sun barubah ing wetan kali kulon yo kali arep nyabrang ora ana weteng mbokne gemati bapakne yo gemati pancen ditimbang padha abote ijo-ijo ya aja diundui wong sing ngabang ora kurang pancen kowe bojo sing pantes tak tresnani tansah seneng ora gawe wirang esta Nek mau wong-wong loro ngene iki aku seneng kok anjur merem. wis aku tak ngerampungke gawean mburi. Wong nyatane bapak ki saiki nek tak jak omong-omongan wis ora midanget. Kala-kala salang surut nganti le nampa bapak ki rada sengol merga ora mireng. Ayo karang wis tuwa kok ya. Wis dahar urung bapak mau. Wis. Tur ya upama kurang ngono wis tak cepaki, Kang. Ha ning wong bapak ki arep wis bar daharke le ngendika ya jare urung madyang. Ayo lumrah to wong wis tuwa ki nganggo lalen. Tak Kok tak ning susul ya, Kang? heeh, tak ning pungkuran sikik. Kene kene. Tak selehne kene mengko tak sapi ngopo-ngopo. I sapa iki? Nang kene kok wah sego jan disebar iki mesti bapak iki mau. Karang wis tuwa ki rak ya ana wae. Tak tinggalin ning kene kok. Nek wis rampung, kek tak gendong meneh ya, Ling. Titipke sapa kowe? Titipke Pak Widodo sedini. Titip ya, Yu.
No. Sasono. Marsi. Marsi. Sri Maha Iki ngomah kok subuh. Pak. Bapak. Sopo iki sing ning omah ya? Sasono. Marsi. Lho. Kok aneh iki ora ana sapa-sapa. Bayi disalehke ning lincak aduh nek nganti dirubung semut kepiye. Saiki temen. Njur iki anake sapa? Wah. Lanang. Bagus. Marsi. Kaya Sasono. kaya ana tamu ta iki. Iki ngomahke suwung apa ya? Woi. Kaya ana tamu. Sapa gereng-gereng nang mburi? Sik. Yo. Kakang Sasongko. Loh, Wah, Sasono. Waduh. aku ki seneng Aku njaluk kowe bali. Aduh. Kok njur bocah iki kok uncalke. Aku ora njarek mergo aku Cep. kaget kowe teko. Suwe ora ketemu nganti aku lali nek ngemban bayi. Cep. Malah kejepit ini. Aduh. Ning ora apa. Ora nyono yen panjenengan bali Kakang. Wah, sandangamu apik banget. Wis sida nyambut gawe apa Kang ning kutha? Pamujimu aku wis nyambut gawe ning kutha Goroloan. Wah, mongko nek didelok saka sandanganmu, bayarmu mesti gede. Iki peparing dalem Kanjeng Adipati Wiranegara. Oh, alah cah. Bapak ning ndi? Bapak. Bapak ning Pungkuran. Lagi Sehat to? Alhamdulillah. Iya syukur. Ayo kudu sing kelan. Ayo rek ning panjenengan takon sepuh. sehat aku yo alhamdulillah. Alhamdulillah iya ora apa-apa. Nganu, kangen aku karo bapak. Bareng saka kutha kok tetembunganmu anyar kabeh. Piye to? Ayo kuwi mau waras. Ora ngono. Marsih nendi? Marsih nendi? Neng Pungkuran jare arep ngladeni dahar bapak. Oh ya syukur-syukur. Ayo kepiye wae wong jenenge wong tuwa. Ora polah wae to Le. Anu. Iki anake sapa to? Apa buruh momong apa piye? Buruh momong. Lho upama buruh momong ora apa-apa mergo kanggo cukuping urip kok. Mau urung tepungan to Le. Iki anake sapa? Pak D. Lho kok Pak D? Iki anakku. Tenang. Anak. Kuwi anakmu. Gusti Allah ya syukur-syukur. Kowe wis duwe anak to. Nggih Pak D, niki Pak D. Wah, bagus. Kula mang tilai Pak D lanang apa wedok Pak D? Kula lanang Pak D niki Iki entike. dricimu ya. Heeh, lanang bagus wong nyatane. Sasono ki ya bagus kok. Upama anak-anak bagus rak lumrah. Njur bojomu sapa? Celuken go mrene, aku tak tepung. Reneng aku ki ngurmangsani bojomu. Ayo bojoku ki ya sik nglairke si iki Jenenge sapa iki? iki jenenge Gaston. Apa? Gaston. Beton. Gaston Castanyo. Angel men to gawe Weh jeneng. lah sesuk upama ning pamulangan ki nek jenenge ketinggalan zaman ndak dierang-erang kancane, mula tak jenengi Gaston Castanyo. Gaston Castanyo. Anu, mboke Gaston kuwi wis sida rabi karo Lah, aku ki wis rabi, njur wis bayan sing lairke si Gaston iki. ya syukur aku melu bungah. Ki Pak D iki le. Aku pakmu gede. Ja. Pak D. Mengko Kok gayeng ki grenengan karo sapa? Kakang Sasongko sih. Sasongko masih. Sasongko. Iya. Aduh. Piye kabare apik to? Piye? Kowe tenang. Lho tenan aku Sasongko. Iki sandanganku apik paring dalem. Apik banget.
kelip-kelip malah apik. Iki peparing dalem Kanjeng Adipati Wiranegara. Kowe isih urip to, Kang? Lho piye ta? Haya urip bali ning desa kowe kuwi lho sih. Kok ya ora ngabari Sasana wis duwe bojo, wis duwe anak. Kae gematenono terus nanono jabang bayi kae kaya dene anakmu dhewe ya sih. Ya tresna banget. Ya syukur. Ayo kepiye bae? Sebab upama malah aku kepengin nganu. Gandeng aku rabine si Sasana ki aku ora iso nunggoni. Urung wanuh karo bojone Sasana ya mboke si Gaston. Mbok undangen umpama ora ribet aku tak tepungan karo mboke Gaston. Ya adimu ipe rengkuwen kaya dene sedulur dhewe ta ora usah dibedak-bedake. Oh, Kakang. Mbokne Gaston. Mbokne Gaston. Undangen mrene. Mbokne Gaston ki jenenge sapa? Mbokne Gaston ki bojone Kakang Sasana. Ah iya. Bojone Sasana bener. Ah jenenge mboke Gaston sapa ta? Mbok iki yo sing ngetengke iki mbiyen. Ora apa-apa wong omah-omah kuwi rak njur entuk wijining katresnan iso bobot lairke bayi. Omah-omah yo bebas. Iya. Pinter kuwi njur diparingi anak. Jenenge sapa? Yo aku tak kandha ning aja piye-piye yo. Ora apa-apa. Reh ning jantraning wektu wis lumaku dadi mbok menawa kabeh wis dadi pepancasaning Gusti sing gelar jagat. Pepestening Gusti. Iya nek kowe kudu omah-omah. Sejatine mboke Gaston ya sing dadi bojoku kuwi. Mbokne Gaston ki aku, Kang. Hah? Mboke Gaston kowe. Balenono sepisan meneh. Mboke Gaston sapa sih? Mbokne Gaston ki aku. Mboke Gaston kowe. Aku. Dadi Gaston menyonyo kaya anakmu. Patutan karo Sasana. Oh, Kakang. Ya sing gedhe pangapuramu ya, Kang. Ya wis jarak apa ora? lah ya aku. Kowe kuwi pacanganku. Ning aku wis dadi bojone Kang Sasana. Kowe tak titipke Sasana supaya momong kowe ora teges kudu ngenehi anak. Ora kok ngono kuwi to Kakang ning. Lho nyatane kowe anak-anak si Gaston kae patutan karo Sasana. Tegese kowe dadi bojone Sasana. Kowe jarak. Kowe gawe larane atiku. Kowe dipacangake karo aku. Niki ning opo kowe dadi bojone Sasana? Hah? Wis kebacut to, Kang. Sasana. Sasana. Apa Kakang? Kowe iki adikku. Adikku sing tak tresnani. Tunggalku ki yo niku. Jiwa mati. Bapak wis jompo. Wong tuwa bakal seneng yen nyawang anake padha guyub rukun. Lha apa iso aku guyub rukun karo kowe? Mergo kowe wis ngrusak atiku. Kowe ngremehke aku. Mesti kowe ngerti, marsih kae calon bojoku. Rikala dheweke nemtoke pilihan. Kowe kandha yen ora runtik atimu, kowe lega nek marsih dadi bojoku. Nanging bareng marsih tak tinggal lunga golek gawean. Apa sebabe kowe nerak paugeran? Kakang Sasongko. Kowe kae rak janji to, jarene leh mulunga
suwene mek 6 sasi, paling suwe ming setahun. Nek setahun kowe ra mulih carane kowe mati. Ngono kuwi. Nggonku urung bali ning desa iki mergo netepi jejiban durung rampung. Kadipaten Luwano nandang ribet, aku kudu ngrampungi perkara kuwi. Mula aku durung iso bali ning desa. Lah janjimu kowe ngenai kabar lah kok ora ngabari. Aku dune iki SMS apa piye? Kono ora ana sinyal. Anjur aku neng ndi-ndi iki sok digodho wong sing nyukupi kebutuhan. Menang! Wis iso meneng ra? Ya. Sasono. Kakang Sasongko kepiye apa aku Kakang kowe arep apa? oleh kondo marang Kowe ngetok. Kok iso meneng ora kowe? Setan. Lah kowe ngetokke pusaka kuwi lho. Kang kuwi kerise bapak Pusaka to. kuwi kerise bapak aja kok nggo sembrono yen pancen aku tinemune luput sing gedhe pamengkumu Kanthi singkir geni iki sing bakal nyingkirake urip. Merga kowe wis ngremehke marang aku, nyepelekke aku dadi wong lanang. Kowe ngurusui calon bojoku nganti anak-anak. Kowe luput. Ya. Tak jaluk patimu. Kowe kudu mati. apa kira-kira ora ana dalan liya kejaba kowe mateni aku Ora ana. Ora ana dalan liya kajaba kowe ming kudu mati. Yen kowe durung mati, desa Salamreja ora bakal tentrem. Mula saiki manut to kowe tak pateni. Singkir geni iki sing bakal nguntapake nyawamu. iya sih wis Ojo Pak. pancen Wis aku sing mikir. luput Kowe semikir. Iki bojoku lho, Kang. sih karepe aku sing ngrampungke perkara iki sing luput aku saiki njaluk pamit aku arep dipateni dening kadangku sing banget tak tresnani nanging kakang sadurunge aku kok pateni kanthi keris pusakane bapak kuwi kira-kira lamun aku duwe penjaluk utawa aku takon marang kowe apa kowe bakal aweh wangsulan Merga kowe wis arep mati. Pitakonmu apa mesti tak wangsul. iya Penjalukmu apa mesti tak pinangkani. Nek kowe wis kowe njur tak pateni. iya Kowe arep takon apa? mengko sak manci pusakamu ki nujes dadaku ragaku bakal ambruk Mesti. mula sadurunge aku lilanono takon Ya. biyen nalika kowe arep lunga ninggalke Salamreja iki tau kandha marang Marsih sing jare suwe-suwene nggonmu lunga 6 sasi nganti tekan suwene setahun bakal aweh kabar Bener. Tak jawab, bener. njur saiki nyatane wis nganti 2 tahun luweh kowe agi aweh kabar Ya. Udakara 2 tahun. Bener. Wis. Kene, apa? kaping pindho Oh, ping pindho. Ya, apa? Udakara setahun kepungkur aku mireng jare ing Kadipaten Luwano ana pengewan-ewan. Wah, arep modan. Apa panjenengan isih kelingan? Sek. Apa pengewan-ewan sing kepiye? Dadak takon kuwi dudu perkaramu. Kowe iki wong desa kuwi perkara ning Kutagara Luwano. Jarene kowe dadi punggawa ana ing Luwano. Pangkatmu apa, Kakang? Temenggung. Loh, tegese rak ngerti tekliwere lelakon sing dumadi ana ing Luwano ki ngerti kudune. Aku kudu ngandhake perkara kuwi. Iya. Setahun kepungkur ana pengewan-ewan menungso luput tumraping Kadipaten Luwano dipatrapi Pidonopati. Mati. Mati. Aku sing mengeksekusi. Mati. Minangka jejering tumenggung kudune kowe ngerti sapa jenenge sing kok pateni kanggo pengewan-ewan ana ing alun-alun kuwi, Kakang. Siji Darga. Darga. Loro? Loro Jaya Gemblek. Wis ning loro kuwi. Liyane merga enteng kaluputane dipatrapi pidana ning Pakunjaran. Sapa Loro. sing Darga
Sijine mau sapa? Jaya Jemblek. Oh. Apa Jaya kowe Gemblek. apa kowe ngerti jenenge enom utawa aliase? Sapa? Si Jaya Gemblek kuwi mau. Neng nggon tulisan kae administrasi kaya padha aku. Sapa Kakang? Sasongko. Sasongko. Sasongko dihukum mati ana eling alun-alun kanggo pengewan-ewan. Mati. Sasongko mati. Sasongko mati mergo dipatrapi pidana pati dening Punggawa ing Luanu. Iya, matur nuwun. Sih. Yes. Sasongko mati setahun kepungkur. Mongko bareng karo jantraning wektu kowe calon bojone Sasongko ora ana sing ngabari. Mongko saben dina kowe kudu ana sing ngayomi. Saiki aku arep dipateni dening kadangku tuwa. Wis aku patenono. Iki to kok malah ngono lho, kok kondo wae nek kabare Kakang Sasongko ki wis mati ngono ora rampung to. Aja sengol to. Iki perkara kudu rampung. Aku kepengin ngrogo hatine Kakang Sasongko. Ya didongke wae. Ora dong ora apa-apa. Yen aku kudu mati saka kerismu, aku patenono. Sasongko kakangku wis mati setahun kepungkur. Aku patenono sak ora sangka kepengin kok paten ayo. Sik to, Cah. Iki kok nek njur dibles mati lho kowe iki. Sik to. Sasongko setahun kepungkur mati dipidana. Kuwi Jaya Gemblek. Ning sapa sing ngerti nek si Jaya kuwi jenenge Sasongko. Sasongko padha Kabar sing tak tampa nang kene Sasongko mati. Njur marsih ki saben dina sing bakal ngayomi sapa, sing ngeterke sapa, sing nyukupi make up-e sapa. Apa rumangsane ninggal calon bojo seprono sprene ki njur enteng. Saya suwe saya tuwa sesone dadi prawan kasep kepiye? Mongko calon bojone sing digadang ora weh kabar nganti sprene. Ayo patenono aku. Patenono aku. Dadi nggonmu omah-omah bebojoan karo Marsih mergo kowe krungu kabar nek Sasongko tumekaning pati. Ora. Kowe nganggep yen Sasongko ya aku tumekaning pati njur kowe omah-omah nganti anak-anak Gaston Kastanyu. Saiki nek kowe gelem mikir kanthi atimu sing bening, pira suwene kowe ngabari. Karben kahanane Marsih iku ora mung ngenteni lan ngenteni. Ya. Sasono Marsih. Kowe ora kleru. Kowe ora kleru nggonmu omah-omah nganti patutan Gaston. Sing kleru aku. Mergo kowe duwe penganggep yen aku wis mati njur kowe do omah-omah. Oh, Kakang. Apa ya aku kok ngenteni mayit? Ayo ora. Cetha to, Kakang. Kowe wis nglenggono to? Ngapura aku karo Kakang Sasongko. Iya, kowe ora luput. Kowe tak ngapura. Kowe ora luput, Marsih. Apa rumangsane lek ku ngepek bojo Marsih iki dupeh uso madem ngono apa? Senajan kowe ora kelakon dadi bojoku. Senajan aku kudu cuwa atiku. Tangi kudu tak lakon. Undring perkara iki jebul nyang aku. Kowe ora luput. Sing luput aku. Kowe uripa sing guyub, sing rukun, sasana, parsih. Tresna tinresnana. Murih tentrem jagat. Aku wae tak sing mati aku njaluk mati. Pikirmu peteng kudune yen ana rembug dirampungake, yen ana perkara kudu dinam-nam rasamu karben bisa rampung kanthi becik. Ora Kakang. bisane rampung perkara iki aku kudu tumekaning pati, Marsih. Lelakno aku tak nglalu, Marsih. Kowe wong loro rasa do padudon. Underaning perkara iki aku. Umpamane aku ora bakal ana lelakon kaya ngene, ora bakal ana Gaston Kastanyo kuwi. Aku wae sing tak. Marsih. Sabar, Marsih. Marsih.
loro kok arep bunuh diri kabeh yen ngono aku. Ae, ben aku wis sing mati. Ben, aku arep bunuh diri. Wes, Ben. Ora ngira nek kabeh padha rebutan. Nyubleske kok kagol. Gitu Pak niku Kula Lelakon kok kaya sing ngene. marake wonten perkara niki to Pak. Jebul tak petung-petung sing tiba luput kuwi aku Marsih Sasongko lan Sasono. Mergo aku ora bisa mernata anak. Aku wong tuwa sing wis ora ana gunane. mboten Pak. Panjenengan mboten lepat. Mbok menawi pepestaning Gusti kedah kados mekaten, Pak. Malah kula ingkang lepataken. Ora. Jejering anak kabeh iki sak temene dadi purba wasesane wong tuwa. Kanyata aku ora iso mernata kowe. Mulane aku urip ning jagat raya iki wis Bapak ora ana mboten kleh. regese. Bapak mboten kletu, Pak. Mulane amrih tentremmu kabeh kudu nganggo banten. Aku sing kudu mati. Masih bae kudu sing pinter kon ngomong karo anakmu ya. Ora perlu njur ati. Piye kula Kok- Pak? Ki arep mati kuwi piye kok malah Dinengke wae iki piye iki? Wah, gojor. Mboten Kersanipun, napa-napa, Bapak. Mbah. Nek ajeng meninggal dunia kula pesen nggo Mbah wedok ya, Mbah. Wah, Kersanipun Bapak ana kados pundi? Pun ikhlas tenan napa, Pak? ngono ya. Kula wangsul janipun badhe matur ngeblak kalian Bapak. Dereng ngantos pinanggih Bapak kula pinanggih kalian Marselan Sasono. Gebrongot ati kula mergi kula semerep piyambakipun sami emah-emah malah kepara sampun patutan gasta. Mongko Marsi menika rak pacangan kula. Ya. Nanging jebul piyambakipun mboten klentu. Nek wis padha ludang ku sapa tangan. Matur nuwun, matur. Perak sirat